بسم الله الرحمن الرحيم. Kita untuk dipujak dengan kiai-kiai kita harus dok ziarah sowan ning wong-wong saleh. Sowan ning dene sareane Mbah Fatah. Sowan ning sareane Sunan Kalijaga. Sowan ning dene sareane Sunan Bonan, Sunan Ampel, sakjupute para ulama, wong-wong saleh, para wali. Perlune apa? Perlune istighosah. Nomor siji tawasul, nomor loro istighosah. Tawasul itu sebut di tawasul itu nyuwun dumateng Gusti Allah kali nyebut asmane tiyang saleh. Nyuwun dumateng Gusti Allah nyebut asmane tiyang saleh niku namane tawasul. Gambarane tawasul itu sebut di tawasul itu langsung dianggap kaya napa jenenge? Gambarane pokoke karo nganggo kacamata. Kulo iki nek mboten nganggo kacamata nyawang itu tapi waktu dulu nggak yang motor tulisan di kiri itu belum betul kita baru yang dulu kocok motor jadi kita nggak boleh saat ini motor surat kabar yang dulu kocok motor kayak gini motor surat kabar yang dulu kocok motor ini kisah yang kulo pandir kocok motor ini nggak surat kabar ya surat kabar kan si pandir kocok motornya mumet sing dipanting surat kacamata iki namung minangka srana supaya oleh manting dan duwe cetha lintase niki dipun dicontohaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika ibunipun Sayyidina Ali kapundhut Kanjeng Nabi anggenipun ngendikaken Allah maghfir li ummi Fatimah Allah maghfir li ummi Fatimah bihakti nabiyika wal anbiya'i min qabli Gusti ugi panjenengan paring pangan kula dumateng Fatimah menika kanthi hakipun nabi panjenengan nggih menika kanthi nabi piyambak lan nabi-nabi kang saderengipun niki tasawuf. Lah istighosahipun niki istighosah niku nyambak nyuwun didongakno niku jenenge istighosah. Contohnya pripun penjenengan sowan tenggene sareane Mbah Abdul Fatah. Terus jenengan matur, "Mbah, kula ingkang sowan Mbah utuh jenengan. Mbok inggih panjenengan suwunaken dumateng ngarsanipun Gusti Allah mugi-mugi kula dipun paringi lancar rezeki kula." Mboten iku sing disuwuni lho. Sing paling rezeki sing ten Gusti Allah. Niki iki kok sak. Kene apa kita jaluk didongakno Mbah Abdul Fatah kan kalau sak kudu mergo kita yakin bilih Mbah Abdul Fatah menika piyantun ingkang saleh. Piyantun ingkang saleh menika kagungan pangkat ingkang luhur wonten ngarsanipun Gusti Allah parek dumateng Gusti Mongko tiyang nika menawi parek dumateng Gusti Allah niki saged diistighosahi nalika isih sugeng ya tetep saged diistighosahi nalika wis kapundhut iso dialak barokahe nalika isih sugeng ya iso dialak barokahe sakwise kapundhut. Lha dengan sakit pokoknya kok pengen dulu aku dulu dulu itu apa aku sih orang pakai resep. Terus dengan soal begini kiai itu hal yang si Roy Surya. Kiai dulu dengan sunat itu dengan sunat dan sunat itu cuma dengan Gusti Allah mengkerki kabur aja kulo. Kata dengan sakit. Lalu kata dengan nopo ansal ansal. Lha kok dhewe mau ora iso? Yo iso entuk ae. Entuk kok dhewe iso. Apa Gusti Allah ora ngira ngira? Tapi jenenge wong dawa niku mandi karo ora delok-delok wong iki. Wong iki dapuran dakaran iki.
dalam sholat mulai ya, kenal ya, nyambat yun tulung dimakan wabong sholat namun sholat itu bisa dijalani tulung nyambat kondungan orang beriku butuh namun nalang pesis suka pun kakundut dia tetap sakit dungan ini ini dasarnya istimewa. Belum mana ngomong hari ini pemanah dengan guru-guru ngomong mengenai istimewa satu untuk guru satu di bawah nabi. Berkumpulan guru-guru kita, kumpulan kiai-kiai kita sedoyo untuk ngajak kita sebatas tawasul dan istimewa di mata tiang-tiang alim, tiang-tiang soleh.